Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Demit Penunggu Sumur Tua, dikirimkan oleh Selvia Aprilina, Kedung Mas Wutan Ngari Kalitidu. Terus terang omah sing tak nggoni sak keluarga kuwi warisan teko nggone mbahku. Omah iki kuno banget, durung direnovasi, lan nek nguri omah ana sumur tuwa sing puluhan taun wis ora digawe. Jaman biyen sumur iku digawe wong sak desa kene njupuk banyu. Amarga jaman semono isih jarang banget sumur. Jaman biyen saben taun nek sumur iku karo mbahku mesti diadakke ritual syukuran utawa manganan cara Jawane. Bareng saiki wis modern, wis ora ana sumur kompan, mergo wis ana sumur teko pipa-pipa lan liyo-liyane. Sumur iku wis puluhan taun ora diurusi, ora digawe meneh. Simbahku ya wis gak ana kabeh utawa meninggal. Sumur iku katon rumbuk, peteng lan angker. Apa meneh nek bengi gak enek sing wani liwat omah mburi? Apa meneh angger jam siji bengi? Kaya-kaya ana swara wong nimba njupuk banyu. Tapi angger dideleng ora ana wong, tapi ana swara kang njupuk banyu. Waktu iku jam 2 bengi, adikku sing jenenge Bambang nglilir kudu pipis nek mburi. Dilalah mari pipis dhewe bubuk maneh ning pinggir Mbah Kakung. Tapi dhewe ora bisa turu meneh. Meripate direm-remna ora bisa turu. Aneh. Ono swara sandal mlaku banter banget. Bareng wis cedak mandek ning ngarepe lawang kamu. Bang langsung melengak ngwasni lawang kamar. Aneh. Ono Mbah Kakung gawe surban putih ngamping neng pinggir lawang. Rambuti putih dawa, mripate bunder ombo banget, mentelengi Bambang karo guyu gegirisi. Bambang gugah simbah. Ini apa tole kok reno-reno gak ndang turu meneh to? Ojo impen-impenen. Tenang kong, iku lho udinani marani aku. Mbah kong gak ngrungokke malah sari meneh. Memedi mau isih ngamping ono lawang kamar. Aneh. Awake tambah modot dur sak genteng, tangane dawa banget. Bambang ilate kaku, awake gemeter arep jerit ora iso ngomong. Bambang ndonga sak isite, mari iku memedi mau mabur ilang mbuh nok endi parane. Esuke Bambang ora bisa sekolah, awake panas campur kejang-kejang. Digawa nek dokteran lan disuwuke kiai. Telung dina lagek mari. Sakwise kedadian iku gang seminggu, koncone adikku sing jenenge Takin nginep ana omahku turu karo adikku. Bengi tengah wengi yo nglilir arep pipis nang mburi. Bareng teko mburi, aneh. Takin ketemu mbakku lagi nyuci piring nek mburi. Rambuté dawa banget, persis mbakku teko mburi. Bareng disopo Takin. Ini kok nyuci piring toh, Mbak? Iya.
timbang nganggur. Bareng melengak, wong wadon mau dudu mbakku. Raine ra karu-karuan, untune metu siunge karo melet-melet kaya grandong guyu banter banget. Takin ra sida pipis mlayu nabrak ilamang kamar karo ngompol mergo wedi karo memedi mau. Liyo dina meneh adikku sing jenenge Anwar lagi mulih begadang. Jam 1 bengi arep mlebu kamar, ya ana wong wadon nangis nang kono. Karo lungguh rambuti acak-acakan dikira adikku ya Mbak Yuni. Bareng disopo? Wong wadon mau melengak. Aneh. Ternyata uga dudu mbake. Tapi lah kok jarine kuntilanak miber mandhuwur guyu cekikian. Mari kedadian sing kaya mangkono kuwi mau, aku banjur nekat pas malam jembah kliwon telepon nek acarane radio Istana FM sing jenenge Jimat, pemandu acarane sing gak asing meneh Ki Banu Asmara lan Mbah Jo saka Tambakrejo. Jarine sarane Mbah Jo, sumur tuwa iku dikon ngresiki rumbuke dilangi nek iso diwene lampu ben padhang. Ben memedi iku gak ganggu sak keluarga umpu maneh. Sarane Mbah Jo tak lakoni, alhamdulillah. Sawise sumur tak resiki padhang wis ora ana gangguan apa-apa meneh. Matur nuwun Mbah Jo sekalian Ki Banu Asmara saranipun. Cukup semene kedadian sing tak alami iki, kiriman saka aku Mbak Selvia Kedung Mas Wutan Ngare Kali Tidu bersama tim Cima.